Anam so Allah sampai hormat so hadiri wal hadirat sedaya ingkang hadir wonten ing dalu punika mugi-mugi tansah pinaringan ridho lan sehat walafiat saking Allah Subhanahu wa taala. Khusus rawuh kita dalam rangka Ikra Maulidur Rasul punika nuduhaken ciri kita bakal pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaus ingkang kula hormati nuwun sewu iki kawula nyati mboten mauidhah hasanah nanging kawula nyati ngaji. Ngaji niku kula ceramah ten ngajeng jenengan kok sawangane kok kula nyeramahi ngoten ya. Tapi nek kula ngaji ten ngajeng jenengan lak suwae kula ngaji jenengan. Ora usah ingkang kula hormati kranten punika kawula timut setunggalipun hadis Bilika Nabi Muhammad dawuh atani adil min indi Rabbi azza wa jalla. Oke. Fa khayyarani baina ayyadkhula nisfa ummatil jannah wa baina syafa'ah. Kanjeng Nabi Muhammad niku nanti dipun purugi kalian malaikat. Sing malaikat punika niku utusan saking Allah Subhanahu wa taala. Malaikat wau matur dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, awakmu milih ndi? Separuh umatmu kabeh mlebu swarga, toh awakmu milih hak paling syafaat. Andaikan umatnya Rasulullah itu 1 juta gampangan ini, terus otomatis umatmu sing 0,5 juta swarga kabeh. Toh awakmu milih syafaat, milih berhak untuk iso nyafaati dateng. Ketika Rasulullah diutus dikengen milih ngoten, maka Kanjeng Nabi dawuh fahtartu asy-syafa'ah. Ketika kula dikengen milih kados ngoten, maka kula milih njaluk hak syafaat. Sebab napa Kanjeng Nabi kok milih syafaat? Sebab Kanjeng Nabi niku wahiya liman mata min ummati la yusyriku billahi syai'an. Syafaat punika pertolonganipun Kanjeng Nabi punika diperuntukkan untuk umatnya Rasulullah sing mati tetep Islam. Terus kawula panjenengan sami nek selagi nisa Islam maka berhak pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janji tetep Islam, janji boten murtad, nuwun sewu najan kados pundi kawontenan kita tetep berhak untuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaitan babagan syafaat niku luar biasa. Sehingga kita sing ajeng-ajeng, sing kita harapaken mlebu swarganipun Allah punika di samping keranten rahmat lan pangapuranipun Allah nggih menika kanthi syafaatipun Kanjeng Nabi. Suatu ketika wonten sahabat niku nginep dhateng Kanjeng Nabi, dhateng dalemipun Kanjeng Nabi. Wonten malih hadis sing merangaken itu malih. Sahabat mau dipun gadang dhateng Kanjeng Nabi. Sal awakmu njaluk apa? Maka suatu ketika sahabat ya nyuwun as'aluka murafaqataka fil jannah. Kanjeng Nabi kawula njaluk aku iso jejeri panjenengan bareng panjenengan ten swarga. Wonten malih sahabat sing nyuwun as'aluka syafa'ah. Kanjeng Nabi kawula nyuwun syafaatipun panjenengan. Jenengan bidang ing alam akhirat wonten ing keputusan surga lan neraka ampun supi kula syafaat. Aghairu dalik dalam Kanjeng Nabi wis dikutuk sing jaluk. Nggih Kanjeng Nabi kula nyuwun niku. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh yusabbitu Allahu alladziina aamanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Terus Kanjeng Nabi dawuh
fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Nek awakmu njaluk pertolonganku, syafaatku, paribasan sing awale ten neraka digahno dhateng swarganipun Allah, maka kanjeng Nabi nyuwun. Nun sewu kira-kira kita iki kepengin to mboten? Neraka terus diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala lewat syafaatipun kanjeng Nabi, dan neraka iso menang swarga. Pengen to mboten? Pengen nggih? Maka kanjeng Nabi ngekei cara, fa'inni ala nafsika bikasratis sujud. Nek awakmu kenging njaluk syafaatku, maka tulungi aku tulungi ben gampang no awakmu tak syafaati dengan cara nopo bikasratis sujud. Kanthi ngakeno sujud, kanthi ngakeno salat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab nek kakean sujud nggih, nek kathah sujudipun luwih gampang anggenipun kanjeng Nabi nulungi dhateng kawula panjenengan. Maka kita lamun dereng saged paring bebungah dhateng kanjeng Nabi, setidaknya kita mboten ngrepoti kanjeng Nabi ngangel-ngangeli ngangkatipun kanjeng Nabi dari umatipun yang awalipun neraka menuju surganipun Allah Subhanahu wa taala. Datang keterangan ini yang tertulis dalam nopo libah niku, pilih umatnya Rasulullah niku dipun bagi dados tiga. Dan ketika di putusan akhirat, maka umatnya Rasulullah niku dipun bagi dados tiga. Pertama menika sulusu yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Gampanganipun nerangno, anggap saja umatnya Rasulullah itu ada 3 miliar. Maka yang sulusun, yang sepertiga 1 miliar gampanganipun ya. Yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Besok itu sing sepertiga umatnya Rasulullah, gampanganipun contoh 3 miliar berarti 1 miliar itu masuk swarga tanpa hisab. Kira-kira kita kelas ini kita butuh mlebu swarga tanpa hitung-hitungan, tanpa dihitung sholatmu piye, ibadahmu piye, ibadahmu piye, tapi langsung gludeng mlebu swarga lewat Shiratal Mustaqim kalbar fil khatib, koyok kilat sret langsung ke swarga. Iku sing sepertiga, ibaratipun 3 miliar, yang 1 miliar gludeng langsung ibu swarga. Allahumma ja'alna minhum, kita termasuk itu. Terusanipun hadisipun niku wa sulusu ya'tuna bidunubihim wa khotoyahum idham fayaghfirullahu lahum. Sing sepertiga kedua, ora kita klebu sing pertama ya klebu sing kedua. Sing sepertiga kedua niku menghadap Allah Subhanahu wa taala, tapi kata dosane. Status kula jenengan ngeten iki. Madhep Gusti Allah ya. Madhep Gusti Allah no akhirat totalane dosane akeh. Tapi nuwun sewu tapi fayaghfirullahu lahum. Fayaghfirullahu lahum. Madhep nang Allah akeh dosane tapi dipun ngapura kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku lagi mlebu swarga niku dodol-dolo ngamal kita ya. Tapi pikantuk fadhon, pikantuk pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibaratipun 3 miliar jumlahipun umat Rasulullah, yang 1 miliar tanpa hisab, yang 1 miliar contoh gampangan hitungan ya. Mlebu swarga pergo oleh pangapurane Gusti Allah. Jane dosane kuwatah. Ya, jane dosane kuwatah tapi dipun paringi pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita lamun mboten saged mlebu sing golongan pertama mau, ya mugi-mugi termasuk golongan iki. Wis koyo iki koyo mugi-mugi kita. Akhirnya pun sing sepertiga terakhir. Saking akeh dosane malaikat
mulai ngoreksin ya Rabbana ma wajadna a'malahum minad dunubi ka amsalil jibal. Gusti sing sepertelu niki nemen oleh didusuni. Pura orang akhirnya nun sewu Allah Subhanahu wa taala dhek goleki meneh. Kok menawa duwe amal apik. Maka malaikat dawuh, "Ghaira annahum yashhaduna an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Gusti wong iki sajek uripe amal apike mung ngucap dua kalimat syahadat. Umatnya Rasulullah yang sepertiga terakhir ini amal apike namun ngucapno dua kalimat syahadat. Tapi mati tetap Islam. Jadi mati tetap Islam, tetap kebet umatipun kanjeng Nabi Muhammad. Cuma nun sewu amale mung syahadat kok. Yes, mungkin itu syahadat pas ikai atau pas apa masrahno anake supaya dinikahno. Amale mung itu kok. Akhirnya nun sewu dari seperdua pertama, kedua pun mlebu swarga. Nah wong niki lah sing akhirnya mlebu neraka. Tapi nuwun sewu mergo niku mati tetep nggawa iman, akhiripun nggih tetep pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Tapi insyaallah kita boten katu didis. Muga-muga lah kita gak pertama ya kedua ya. Mosok amale kok meh syahadat kok niki wau kita pun mau sunarian nggih, kita niki wau nggih termasuk sampun mau sholawatan. Nah, kangge wong sing nuwun sewu nggih, wong sing sepertiga terakhir iki, maka ada kabar gembira. Kabar gembira napa niku wau Nabi Muhammad berhak memberikan syafaat kepada umatnya. Kangge sinten umat niku syafaat niku pokokan wong sing mati tetep ngugemi dua kalimat syahadat. Iki lho. Kok ora bangga dateng Kanjeng Nabi niku kados pripun? Kados mekaten dadi umatipun niku diusugi nang swarga sih. Kadang Kanjeng Nabi njegur nang neraka nggih ngentas umat-umatipun sing isih tener neraka demi umatipun. Oh ya. Maka nuwun sewu niki sering kawula sampaiaken ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pikantuk wahyu sing uninipun wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Surat apa ini? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Surat Ad-Duha. Artinipun ayat ini ngeten nggih Muhammad wala sawfa yu'tika rabbuka. Muhammad, pengiranmu bakal nguwahi nang awakmu wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sampai kuwi. Tadi ayat niki maksudnya ngeten nggih. Muhammad bakal dikei pengiranmu apa sing kok jaluk sampai kuwi. Berarti contoh dalam apa sponsor sampun namo sampeyan silakan minta satu permintaan. Maka Rasulullah dipun gadang kalian Allah bakal dikei sampai Rasulullah ridho. Ini Rasulullah mboten minta untuk kepentingan beliau, bahkan untuk keluarga beliau dulu. Ketika Rasulullah untuk SK harus ngoten, jaluk opok bakal dikei Gusti Allah sampai ridho, maka Rasulullah Muhammad langsung dawuh, ya Allah, idzan la ardo wa wahidun min ummati finnar. Gusti pancen jenengan bakal ngamaringi kula sampai ridho, sampai lega atiku. Idzan nek ngono la ardo wa wahidun min ummati finnar. Jika masih ada satu umatku yang di neraka, kula mboten ridho, mboten lega, mboten ilo atiku nek selagi ana siji wae umatku sing neraka. Walhasil nopo termasuk sepertiga terakhir niku wau bakal diopeni kalian Kanjeng Nabi, dijeguri ten neraka, diupek dintas digawa dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Kados mekaten iku perjuanganipun Kanjeng Nabi ten akhirat. Kawit ten alam dunya ngantos ten akhirat, ngantos swarga neraka, kita niku dipun perhatiaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sangat kaprah sangat ya.
sangat wajib banget kita mensyukuri dadi umatipun Kanjeng Nabi. Umat sing lairipun wujudipun paling terakhir tadi swarga ora iso dileboni umat-umat liya sadurungipun umatipun Nabi Muhammad, sadurungipun kados kula jenengan ngeten. Sawangane ya remeh ya, tapi mergo kita dadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecipratan dadi tambah mulya berkat Kanjeng Nabi. Mula ngantos nyuwun sewu niki di maulud terakhir jadi kita ngraosaken syukur atas lahiripun Kanjeng Nabi, kita ngraos bunga atas lahiripun Kanjeng Nabi, kita bangga dadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad iku jo pendak mulut tok ya. Mulane dateng riba iku dipunterangken walau anna amilna kulla hinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Andai kan kita niku tiap hari gawe mulutan, kita tiap hari ngawontenaken kados ngaten itu sangat patut. Mergo dipun bandingaken kalian kebanggaan dan nikmat yang agungipun kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad, terlebih tadi kita umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir kaula sampaikan kita bangga. Nyuwun sewu suatu ketika itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lenggah disebut. Pokoknya masih soal niku ngaji to napa niku boten ngaji tanggung ya. Kita sengaja mengatur dan masjid dari masjid mulai dipunarani as-satu sufah. Maka Kanjeng Nabi Muhammad dawuh isfaqtu li ashabi. Omongan intinipun dawuhipun kula rindu kangen li ahbabi mari kekasih. Ketika sahabat pikantuk semerap Kanjeng Nabi kanthi kondisi ngetokno kangen akan seseorang dan beliau dawuh aku kangen akan seseorang, maka sahabat dawuh Kanjeng Nabi kita lak wonten mriki sinten sing jenengan kangen niku. Maka dawuhipun Kanjeng Nabi antum ashabi, nek awakmu kabeh niku sahabatku. Amma ahbabi, adapun kekasihku wong sing tak kangeni yaiku kaumun ya'ti min ba'di, kelompok kaum sing uripe sakwise aku, wong sing ora tau roh aku, lam yaroni walakin yu'minu bi, wong iku ora tau roh aku, ora tau masih aku ora tau uripe yo jauh sakwise aku, tapi kok iman pada. Maka itulah orang yang dirindukan, itulah orang yang dikasihi dan dikagumi karena Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun sewu kita niki ya KCE 1400 tahun yang lalu dengan Rasulullah. Tapi kita iman datang Kanjeng Nabi. Kita nggih cinta datang Kanjeng Nabi. Buktinipun kita mau sholawat terus dikatakan. Maka kita bangga. Syukur kalian Allah dipun takdirno dadi wong sing urun sholawatan cinta datang Kanjeng Nabi kados mekaten. Sebab niki bukti bahwa kita dipun kangeni kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong sing ora tau roh Kanjeng Nabi kok iman datang Kanjeng Nabi, kok seneng datang Kanjeng Nabi, maka kita ini adalah kekasih pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tiap hari dipun nanti kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Wong dikira nggih nuwun sewu. Wong niku orang terdekat adalah ibu atau orang tua, tapi hakikat itu bodoh. Tidak ada orang yang lebih perhatian pada kita melebihi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada orang yang lebih peduli pada kita melebihi Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawuh nuwun sewu sedisiku ingkang saged kawula sampaiaken kok pilih kok rodok kesuwen nggih nuwun sewu. Kita sesuai nomor yang boten pantes ya. Mesti ngeten iki biasanya acara ngeten iki mesti ono tangan ya. Disusul kok mati sekitung ya. Alhasil nuwun sewu ila-ilane wong tua biyen nggih nuwun sewu
wong niku nek usaha aja ngatos tinggal nek wayah mulut ngawontenaken maulidan najan cilik-cilikan. Insyaallah dadi langgeng olehipun joyo anggipun usaha. Jadi nuwun sewu jeneng kawula masyarakat Ibrahim ini ada usaha baik ten dalem maupun ten baik ngawontenaken maulid kok tambah lancar lan berkah anggipun usaha. Saha kawula panjenengan ingkang hadir wonten ing dalem punika tidak lain dalam rangka maulid nggih mugi-mugi tambah dipun paringi lancar kalian Allah Subhanahu wa taala, so tambah dipun paringi berkah kalian Allah taala bijai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makaten saking kawula mugi wonten kelintah pun kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teruslah Salajengipun inggih punika barokah doa ingkang badhe dipun sampaikan panjenenganipun Gus Khairul Anam modal lan panggenan kawula semoga akeh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على سيدنا محمد يا حبيب يا مؤمن يا رحيم يا وادي وقال في خلائق الاحرام فقد اعطيك الوصيه اللهم اغفر لنا بنور الهدايه والشفاعه وعطرة شمسك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا من ذاتك وبركاتك في المحيا والممات في النصر الجلال اللهم اغفر لنا ولابائنا ولامهاتنا ولمشايخنا وللوالدين وللحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات وسائر القائدين في دعوات وقوات الحاجات وقوات الحاجات وقوات الحاجات وغفرات الحاجات يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم سبحانك ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saking kawula boten wonten keton ampun sampeyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.